Oh ya Allah, angel kok. Alon-alon lho, Pak. Iya, iya, ono. Dalane angel iki lho. Apa aku medhok ae, Pak? Kem. Aduh, aduh. Dalane kaya ngene lho. Piye iki? Dorong. Iya ya. Dalane. Oh, dalane. Alon. Iki salam ki lho. Terus. Ya Allah. Aku heran lho. Aduh. Nah. Ayo, ayo. Numpak. Ayo. Apa iso? Bisa. Alon-alon lho, Pak. Masya Allah, Masya Allah, Pak. Piye to ki? Ngomongin nggak usah numpak kok. Bukan tak omongin nggak usah numpak, malah boko numpak. Aditya anjir malik polah ora anjir walik to. Lah polah piye? Polah mulu ora karu-karuan. Jenenge gocekan sampean kok. Pak mau polah ngene lho. Ngene aku gocekan pundak ngene to. Pundak opo? Wong kok Malah aku sing diseneni lho.